Shalom, Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih. Tepangaken kula Pendeta Maria Oktaviani Sidaputar saking GKJ Manahan Surakarta. Badhe ngandharaken sabda winedhar dinten Rebo 3 Juni 2026. Waosan ing dinten menika kapendhet saking Jabur Mazmur 29 ayatipun sekawan ingkang mekaten sabdanipun Gusti. Swantene Sang Yehuwa kebak kekuatan. Swantene Sang Yehuwa kebak kamulyan. Renungan ing dinten menika pinaringan jejer swantene Gusti Allah paring katentreman. Ingkang dipun serat dening Bapak Pandita Emeritus Lukas Eko Sukoco. Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih, Gusti Allah menika Maha Kuwasa lan Maha Wicaksana. Ing Ayub 3:9 ayat 26 dumugi 12 ayatipun gangsal, Gusti ngersakaken supados Ayub sinau bab kawruh lan kawicaksananing Sang Yehuwa kanthi nggatosaken sato kewan ingkang cinipta, manuk gagak, elang, jaran, lan manika warni makhluk sanesipun ingkang cinipta. Adhedhasar kawicaksananing Allah. Ayub ing pungkasanipun manggihaken tumuli ngakeni kawicaksananipun Gusti Allah ingkang Maha Agung. Bab ing sami kapratélakaken wonten ing Jabur 29 ingkang ngandharaken bilih swantenipun Gusti ingkang mawi panguwasa prasasat swanten ingkang bedah redi. Wit aras sami gonjing geteraken siti nanging panguwaosing Gusti ugi paring katentreman. Swanten menika dados pralambang bilih Gusti Allah mengku samukawis ing gesang. So pangandikanipun Gusti menika boten namung geteraken nanging ugi maringi tentrem dhateng ingkang sami mumuruhi. Gusti Allah Maha Suci lan kebak panguwasa menika kapratélakaken dening Gusti Yesus bilih nedya kababar wonten ing pakaryaning Sang Roh Suci. Ing Yohanes 11 ayat 20 dumugi 26, Gusti Yesus paring janji dhateng para sakabat bilih Roh Suci Sang Juru Panglipur bakal maringi pepenget, piwulang lan pangertosan. Nggih Roh Suci menika mawujud dados swanten sejati ing salebeting manah kita ingkang tansah maring panuntun dhateng kayekten lan ngengetaken kita dumateng sabda dalem Gusti Yesus. Ing kalodhangan samangke kita nggih sami kaingetaken bilih sepindah kawicaksananing Gusti Allah menika ngungkuli pikiran kita. Kaping kalih swantenipun Gusti saged geteraken jagat. Nanging ing swanten menika ugi wonten sih lan katentreman. Kaping 3, Roh Suci menika lir swanten ingkang alus dedalem ing manah tansah maringi pitedah ing saurting gesang kita para pitados ing saben dintenipun. Pramila Ibu Bapak, semonggo tansah elinga maring Gusti menawi manah raos melang nyuwun panglipur saking Roh Suci. Lan menawi kita mboten mangertos pundi margining pangluaran, pasrah sumarao dhateng Gusti. Gusti berkahi gesang kita sedaya. Amin.